Aku kang setya satuhu wit biyen nganti saiki monggo Mbak imunisasi gratis. Tenan. Sopo, kok sopo? Sampeyan yo, saking para keluarga saking RSUD no rumangsane. Nek nggo Mas Uncek iki gratis. Matur nuwun. Pilih sing tetes apa sing suntik? Anu tetes ae. Tetes. Aku rawani aku suntik. Kok moto? Montone beda gede. Mentrol kaya bagong. Mlampah, mlampah. Mlampah tebeh ora mlampah-mlampah. Mlampah tebeh. Lah ya tebeh adoh ora mlampah-mlampah terus kepiye? Dadi mlampah-mlampah. Oh iya. Ayo karo mlampah-mlampah nek ayo kene-kene. Ayo. Mlampah-mlampah tebeh. Tak alah-alah momong ya. Mlampah tebeh datang obat suntik nganggo obat tetes riyo tak jaluke go obat to Mas obat tidur kok oh iki arep digo ngidul terus dienggo apa Mas mesake banget lho Mas jenengan arep dienggo apa arep dienggo tendangan oh aku dikira bal ngono ora kok nggo tendangan dienggo latihan sampean ki Mas lah iya tendangan lho lah ya ora apa-apa to ya ora apa-apa piye ya remuk kuwi ya lha bagus e nek ganteng ngene ayune lah ayu ki oh iya lah piye kandawe ya ora gitu kok bebas bebas Pak Ragil Meri gawane kotak Naryo Laras ya to mulane kok ora tau dijak awak dhewe ya Mas iya ini ora apa-apa Naryo Laras kan karawitan iki khusus kasepuan awake dhewe kan jek nom-nom awake dhewe jek nom aku larang pun kula bayangke Pak niki nek nyambut gawe pelorotan Pak saka dhuwur melorot kok gur mlampah terus iki kapan tekone iki oh wis to mau wis kok mlampah terus jare mlampah-mlampah ora teko-teko mbok jogging Mugianto berkahing widi
Oh, ngono to. Brismet. Sir arep nang kene wae. Ngewake lho apa enek tamu loro kok wedange semene biyane lho. Sak meja dhewe. Sangu plastik. Lopone jan ra cetha. Ayo. Nyuwun pangapunten